Monggo Mas, dicek betul apa? Dari mana ini? Campur. Dari mana? Gresik. Oh, jauh lori. Namanya Pak siapa? Iya. Pak Aris dari Gresik. Nah, ini malam lebaran kurang sehari ya, hampir satu beliau mengecek apa ya? Pios, Mas. Pios. Tak tawakne. Oh, satu NZFE. Oh, karo wong adoh ini tak tawakne 58 takon ngenyang. Kalah ya 50-50 papat lah ngehno. Oh, wis didukne jenggot nae padha wis tak net 55. Ya 50 papat lah. Faktor keberuntungan dirimu, rezekine diri. Ya 53 lah no. Nek 53, nek 53 terus terang ndokku ilang sak sih wi. Apa 51 ae? Goyange terlalu ngebur got kencang modal e. Masih arep bodo ya karo. Arep bodo nek kuwi goyange terlalu Ki apik ora tapi kondisine. Sehat. Ekstraksi to iki. Bisa. Nah, tapi good looking loh. good looking. Gen loro lho got iki. Generasi kedua loh. Piro Mas ya piro? Yo entek rego yo sing mbok omong 54 wis gak apa-apa. 54 wis Mas, 54 Mas. Wis. Wis gak oleh dinego iki. Lek nek apa-apa kendala apa omong. Ada tuh. Heeh. Pokoke isuke. Tenanan apa sing iki suwe apa iki ready oke pilihannya Mas. Wah kayak pilihan. Naik apa sampean? Naik apa ke sini? Oh, naik motor dari Gresik. Wow, Naik motor naik motor dari Gresik yo. Jadi yo. Oh, ngopi-ngopi, ngene dulu kanca-kanca dulur-dulur. Oke, monggo Mas. Dicoba ya ndak apa-apa mlaku los. Pernah itu. Oh, monggo. Nunggu jawaban sinten? Yang rumah. Oh, nunggu jawaban rumah. Heeh. Nunggu jawaban dari sang istri. Mobil ya. Monggo, pindah lah mriko. Enten anu, lek dereng buka jenengan enten sekol enten anu.